lagune dhewe kok lali. Kong semok pokoknya mikan semok rambut dikeluk. Dulu SMP 8 juga ingin Mbak Niken itu masuk ke SMP 8. Tapi kalah sama Pak Jatmiko. Di SMP 6 itu, Pak. Iya, kalah. Biasanya DP riyen Pak niku kutet manggung. Alah. Pak, nggih mboten nggih. Selain kita berbeda keyakinan, kayaknya kita juga berbeda perasaan. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama.
Mboten Pak Martiwon. Oke, monggo Pak. Niki lho Pak, Apa? sing namine Pak Pardi niku. Lah iya. Jangan semerep mboten. Ya wis ero aku. Ah. Niki Kowe wis ero burung? sampun. Ah iya. Lah niki. Lagi. Nggih. Lah Pak, biyen tau nanggap kok iso lali lho. nggih, lan nek sing riyen kan mboten mengenal gitu Pak. Ah, Kalau nggih. sekarang mungkin lebih mengenal lagi. Ini dulu kan murid SMP 6. Nggih. SMP 6. KS-nya teman saya. Oh, kepala sekolah Oh, ibu. kepala sekolah, nggih. Nggih. Pak siapa? Pak Jat Niko. Miko. Nggih, tapi sakniki pun gantos Bu Sri. Bu Sri. Nggih, nggih. Bapak nggih ngasto kepala sekolah nggih Pak Din. Guru no. Sanes. Napa? Namung guru. Lah guru nggih, nggih, nggih. Oh, nggih. Nggih. Ibu sing kepala sekolah. Ibu kepala sekolah. Nggih. Kepala sekolah pun di Pak. SMP 8. Lah niku Sing murid murid-murid ini Pak pentas niku. Oh, ibu niku Ibu nyanyai gawane Pak. Bapak. Heeh. Oh, kepala sekolah SMP 8. Ya. Oh, kok mboten sanjang jenengan. Lah kowe apa kena karo Bu kepala sekolah? Nggih mboten to, Pak. Loh, iya toh. Lah kowe mbiyen SMP-mu ngendi? SMP 6. Oh, SMP 6 toh. SMP 6 Wow, itu ya. juga ada karawitan, terus SMP 8 juga ada karawitan. Oh. Karawitan di SMP Kediri itu ada 2, SMP 6 sama SMP 8. Wah, luar Gitu. biasa. Dulu SMP 8 juga ingin Mbak Niken itu masuk ke SMP 8. 8. Tapi Oh. kalah sama Pak Jatmiko. Di SMP 6 itu, Pak. Ya, kalah Oh, fisik. oke. Mbok sakniki mawon keteng SMP 6. Alah ya apa? Ayah lulus. Wis SMA ya Nduk kan. Heeh. SMA mu ngendi saiki kan? SMA 8. SMA 8. Nggih. Bener, Pak niku, Pak. Nggih. Nggih. Bibit Ampun. unggul, Pak, nggih. Apa? Niki bibit unggul nggih. Bibit unggul. Ngantos nggih rebutan nggih. Nah, Nggih rebutan SMP 6 sampai SMA 8. mulai kecil. Mulai kecil. Ya, sudah kelihatan talentanya. Talentanya. Nggih. Mila Ning nggih rebutan. jenengan kan mboten semerep, Pak. Lek umpami kula dados napa murid SMP 8 paling nggih ngelus daya. Wong SMP 6 niku mawon kula badhe ditokne ya. Lah nyapa? Jarang mlebu. Nggih, mboten nate mlebet. Rata mlebu. Mboten belas. Oh, lah kakek tanggapan kok iki kok. Nggih, tapi ya memaklumi Pak. Ini itu kan apa? Karawitannya kan SMP 6 itu kan juga karawitan, SMP 8 juga karawitan. Jadi Iya. memaklumi siswa-siswa yang seni. Seni Gitu, ya. nggih, Nggih, alhamdulillah. nggih. Luar gitu. biasa ya. Berarti Nggih. iso memaklumi itu. Nggih, Iya, nggih, Pak. nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ya, semoga sukses. Amin. Mugi-mugi jenengan nggih Amin. sehat selamat wilujeng panjang yuswanipun awet le momong anak putune rezekine Amin, kathah amin, barokah amin. turah-turah ralekane malam buka. Nggih matur sembah nuwun nggih, Pak. Amin, amin, Sawise ya rabbal jenengan alamin. sampun teng mriki jenengan balik malih mboten napa-napa nggih. Biyen tadi ora kono bang sih, Nggih. Mboten dereng nyangoni nggih. Mboten Pak, dereng no. Mboten pun to mboten. Kula niku namung pengen jenengan nyanyi. Heeh. Monggo. Suarane sing elek ka iso, Mbak. Heeh. Mboten apa-apa, Bon. Mboten kula mirengne, Bon. Wah, Wong nyanyi kok ora dirungokke. kabeh semaput aku nyanyi. Mboten napa to, Pak? Lah suarane glerek-glerek. Mungkin apa enten request napa jenengan remeni lagu napa? Langgam, musik, dangdut, napa? Butut manggung. Oh iya. Ayo. Ayo. Ya, kutut manggung. Ayo kowe. Butut manggung. Iya. Nggih kecil, Pak. Iya. Ning nggih mboten sakniki, Pak. Sakniki tasik sore. Oh, nggih. Nggih, mengke lek pun radi dalu gara-gara Nggih. ngoten nggih Oh, butut nggih, manggung nggih, nggih. nggih. Kula kudu gilimbukan nggih. Arep minggat. Nggih. Lintune kutut manggung napa, Pak? Ampun. Ah sampun. Niku mawon. Nggih, mengke kula pinangkane nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Nggih, suwun Pak Nggih, matur Pardi. sembah nuwun, sehat. Biasane DP riyen Pak niku kutut manggung. Alah. Pak. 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 Nggih, mboten nggih. Ayo. Sing arep pinangan sing endi? Ayo kutut manggung.
Apa mundur? Kutut manggung nggih saged-saged mawon lho kula Pak napa lho kutut manggung kecil ning nggih mengke mawon ngoten lho. Sakniki niku sing sore niku wayahe sing sigra-sigra karena penonton malam hari ini tuh menantikan yang sigra-sigra apalagi Niken Salindri itu sukanya yang itu yang lagi viral di Amerika di mana-mana di luar negeri itu kan lagunya yang itu Pak. Bokong semak niku lho Pak. Tahu enggak Pak? Enggak. Aku generasi tuwek dadi bopong simok itu internasional loh itu. Oh, apa ya? Sing piye kuwi? Yang itu tadi bokong semak bokong sapa semok rambut disanggul sanggul yo nganggo cocok. Terus lanjut ngene Pak. Bokong semak bokong Niken semok rambut dikelung dikelung miring ngono iki Pak. Itu terkenal di luar negeri loh. Ya Pak. Yoko matane mendelik nyawang bokong. Ya kok iki lho, iki sing gendar iki lho, kan mau nyawang. Pah, kok bokonge bojoku kok gede sisih ngono kuwi. Ora kaya bokonge Niken. Ya sak mardikamu sing arep minangkani apa monggo apa ayo nduk. Sing alus riyen mawon. Oke sing alus sik apa? Nah dibawani sik. Oh dibawani. Oh iya. Ya, dibawani sik engko lagi tembang. Apa manut karo awakmu nduk? Bebas awakmu. Ya. Iki mau yo entuk welingan aku supaya maringke awakmu saka Butitin Malaysia asli. Oh Butitin. Untuk cah loro karo awakmu karo Mas Arji. Ya, baik. Engko wae. Nah, ayo. Ki ngatur ke apa? Pelok 6, Pak. Pelok. Ya. Ya. Ya coba. Apa? Tak anteni, Pak. Tak anteni. Ya, oke, siap. Ya. Wah, bocah nek saya gedhi nur Mas aku. Bismillah niki kula lagi perdana niki lho nggih Pak bawa niki Pak. Apa ya? Nggih lek enten klentu-klentune ampun didukani nggih mengke. Mboten ora disneni. Kok dimenane karo mbokmu kuwi. Ya. Kiraku kaya ngono lho suarane. Bledek Kediri Niken Salindri. Ya. Bawa ket mau panggah ngono ae. Lian-liane nyanyi kok. Panggah ngono. Anu lho Pak. Sapa? Mbak Coba. Iya pancene nek karo kowe iki lara ati kok. Nek karo kowe iki laire tok apik ning batine iki keloro-loro. Mergo Ardi mok pek. Suarane bantas, banter, cetok, larase pas. Ya, ndek iki ning Karanganyar, Jawa Tengah kono. Niken Salindri iki bawa enek pakde-pakde ngono saking ngematke ndomblong nganti sarunge ceblok ra krasa. Wah ya. Cuma kelontrang ngono lho ya. Ya.
Nduk Ken. Helm. Iki entuk salam saka bundamu sing ana Jakarta. Bunda Santi. Nggih. Salam buat Nduk Niken Mas Kangkong. Nggih, salamkan balik ya. Nggih. Niki mugi entuk WA Nduk Niken. Nggih. Mas Nanang tunanetra sing nonton. Lah niku wonten mriku Pak. Ning ndi mau cah ya? Mau teng mriku. Heeh, hati-hati lho lek ilang. Teng pundi wau? Salam nggo Mbak Niken. Oh, nggih. Ya, terus Bicara krungu samaya eling yen taen Kledang, kledang. Awas Mas Nanang, mengke nyeklekne apa? ndi wis teko? Niku sampun rebab. Oh, alah nggen ya. Wong mripate ora aro kok ya tekan ngendi-ngendi. Iki yo WA aku meneh. Lek cat kula niku mboten tipu lho, Pak. Hah? Lek cat kula niku mboten tipu lho. Apa ya? Nggih, Ora tipu. mboten. Lah iki lho WA neh iki lho. Pak Wanda Ayu, Pak. Wah. Jane milih aku apa milih Wanda to, Mas? Lah iya. Oh alah wong dope pedhot nek ngerti wong ayu. Iya. Kledang, kledang. Lakai Jebule sing WA dudu Nanang to, Pak. Ha iya, manjen bocah tua nakal. Tibake impenku nggih, Pak. Impenku oke, ya. Iya nah, buka celuk nah. Ya. Iki engko dangdute ditibakne apa nduk kan? Manut. Manut. Nah, kanca-kanca lagumu ke apa ndek men kae? Napa? Lagumu ke lho. Bunga. Bunga, heeh. Kayak jek enak ora caretane kanca-kanca. Sih ya. Kayak pelek to ya.
Nah, engko dilagokne lagu Bungah karyane Genduk NS Niken Salindri. Ya. Oh, ngono ah. NS ki Niken Salindri. Wah. Usahane saiki rena-rena. Wah, ngono ah. Nyewake lekting barang. Wah, jan. Bordir, wah, jan luar biasa. Videotron. Wah. Komplit, heeh. Usahane bapakne. Heeh, Pak BS. Pak BS iki sapa? Bapak Soleh. Karo MW sapa? Mamah Wiwin. Ya, coba berarti digoleki sertane notasine lagu Bungah karyane Genduk Niken Salindri sing diaransemen lagu Balungan karo Dwija Laras Indonesia. Aku go ngaturke panuwun yo kanggo sapa? Kanggo ibu lan putrane sing adoh saka Jombang. Ki mau perjalanan 1 jam. Mrene pengin ketemu kelawan awake dhewe. Mergo insyaallah bakal nanggap awake dhewe. Tanggal pira? Tanggal 20. 20 sasi apa? 20 September. Taune 2026. Aduh men. Ya, monggo Bu lawan Mbak Yu. Ya, nganti lali aku asmane. Heeh, ya. Lagune dhewe kok lali. Jejer wong loro kaya Gustimu kisah ketok tenan pati. Saksi
Apa kowe wis mau pikir apa? Ayo monggo iki lagu lek mung gawe-gawe dhewe. Lek mung menciptakan dhewe. Lah kok kowe nganti lali saire iki pikiranmu mau pas nyang endi? Jajal, ayo. Kula niku mikirnya ngeten, Pak. Kan lagu ini tuh saya ciptakan itu untuk saya boomkan. Ternyata kula niku dereng tidak ada setelah di setelah di syuting dan bla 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 dan lain kali itu. Ternyata saya berpikir lagi, oh ternyata menciptakan lagu itu susah sekali untuk boom. Oh betul. Iya, jadi harus timingnya juga. Akhirnya saya lupakan lagu ini, Pak. Oh, terus dilupakan. akhirnya ditampani. Iya, ditampani sama Dwi Jolaras. Oh gitu. Akhirnya saya mengulik lagi lagunya. Ya. Terus saya hilangkan lagi itu, Pak, lagunya. Kenapa kok kamu hilangkan? Kok karya ki angel loh? Ya, saya tidak suka. Oh, enggak suka. Mergo apa? Ada kenangan-kenangan di lagu itu? Mungkin. Mungkin. Iya. Oh, ngono. Wah, iya. Tapi karya itu luar biasa loh, harus dihargai dan semua teman-teman itu Dwi Jolaras menghargai karyamu. Saya salut sekali sama Dwi Jolaras Indonesia karena sudah mau menampa lagu saya baru kali ini, Pak. Oh, ngono. Iya, baru kali ini saya tuh seneng banget gitu loh, Pak. Jadi terharu, oh ternyata laguku itu ada yang ditampa sama Dwi Jolaras. Iya, masuk ke dalam hati ini konco-konco Dwi Jolaras. Jadi saya tuh kayak terharu gimana gitu. Aduh. Iya ternyata. Wes. Lah iya. Kanca-kanca ki senengane ngopen-ngopeni ngono kuwi. Ora mung karya-karyamu tok, karyane Mbak Narto Sabdo, karyane piye-piye dhisik iki diopeni kabeh, ngono lho. Iya. Oke, Pak, makasih banyak ya, Pak. Apa? Karena sudah menampa laguku tadi. Iya, jangan saya tapi teman-teman. Oh ya, terima kasih ya buat bapak-bapak pengrawit. Masa bapak? Iya, banyak bapak-bapaknya di sini. Oh. Kakak-kakak ada enggak? Yang kakak-kakak ada enggak? Kakak-kakaknya ada 3 aja sih, kayaknya yang lain bapak-bapak. Oh iya. Ada yang kakek-kakek enggak? Yang kakek-kakek, bentar saya deleng dulu. Iya. Kayaknya tidak ada yang kakek-kakek itu. Enggak ada. Iya. Iya. Oh, ada kalau eyang ada itu yang beduk itu eyang itu. Ya, eyang Mayangkoro ya itu ya. Eyang betul. Pini sepuhe kuwi. Aku di WA nduk karo Mbak Santi supaya ngaturke duit 500.000 kanggo nduk niken. Oh. Nggih, paringno Bu. Iki wis disaran paring aku. Paringno nduk Cahayu. Ya, Engko Ibu, kaya apa? Aja engko ndarani ora diparingke. Dikenkan transfer jenengan kali Ibu, wau. Ora diparingke cash wae. Ya. Diparingke cash. Kanggo Mbak Santi mirsani saka Jakarta. Gen ditampa ngono kan. Emang nyuwun lagu apa, Pak? Mboten nyuwun lagon. Pakune salame wis diaturke ning sampean. Om insyaallah engko tanggal 22 November 2025 siang Mayangkara. Wo, wis dipel to awakmu. Napa? 2000 iki lho tanggal 22 November siang Mayangkara. Heeh, teng kene Mbak Santi. Mboten ngertos. Wah lah iki. Oh bengine wayangan Pak Kangkong ngono. Niki nggih Pak, sampun Pak, niki Ngatur ning kamera, Mbak niki Santi. Niki Bunda Santi niki jumlahnya 300.000 sing 200. 500. 500. Nggih 500. Terima kasih buat Bunda Santi, sehat selalu panjang umur. Ya. Lah saiki sing nganggo musik, kanggo ngomong musik iki. Ya. Apa lagune? Ini kita kasih yang hot apa yang apa ini Pak Bu? Yang hot. Apa ya? Aja. Apa wae sak merdikamu sak senengmu. Iki lek Pak Lurah nyuwun lagu lamunan. Nggih, lepon lamunan mawon. Lamunan nggih? Nah, Pak Pardi nyuwun lagu lamunan nggih ngijoli kutut manggung kuwi lho. Iya. Ya, lamunan. Ya musike ya Mas. Ya, diaturke genduk Niken Salindri. Lamunan ya. Musike kaya ngapa? Musik muni lagune dikumandangke karo genduk Niken. Aku njaluk dalan tak nguyuh sik. Ya. Loro. Nggih. Gawakne Mbak Cengte. Nah.
Mas Ardi. Dalam. Sampean wis lulus. Sampun. Pun wisuda. Bulan pira? Di. April. Dalam. Karo cah wedok ki aja basa, gen ketok gagahe ngono lho. Sampeyan wis lulus, wis yo ngono sing gagah ngono. Baleni kan. Ayo. Sampean wis lulus. Wis lho. Nah, ngono. Ketok gleleng ngono lho cah lanang ki ketok dadane. Lulusnya bulan apa? Bulan wisuda bulan April. Bulan April. Berarti sampean S1. Gak lanjut S2. Nabung dulu soalnya kan. Oh ya, semoga lanjut sampai S2. Bayari mau kondo berarti deh. Semoga sampai ke S2. Berarti sama nih sobat Jawa. Bahasa Jawa apal. Hono Coroko apal. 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 Hono Coroko ya nek pira? Cacahe. 20 no. Salah. Loh. Salah. Loh. Hono Coroko nek pira? 20. Salah. Kok iso? Ngomong salah kok. Lah piro? Hono Coroko ki nek 5. Lho kok iso? Hono Coroko. Ya. Ya kata. Heeh. Ho saka tembung hono ya ta? Hono kuwi tegese ana. Caraka kuwi utusan. Ya. Utusan dari Tuhan untuk kamu berdua, untuk selalu berkasih-kasihan dan berdampingan. Pak, jenengan sakniki. Apa? Hono Coroko enten? Enek 5. Lek lengkap 20. enek 20. Lek dikurangi 9 garek pira? 20 dikurangi 9 karek 11. Salah. Ya 11. Iya bener. Hono Coroko 20 dikurangi 9 garek pira? 11. Salah. Lho kok iso? Salah, garek 18. Kok iso? Lah kan 9. Wes Coroko, data 10. padha jayanya kok moko botongo. Lek Songo. dikurangi 9. Wah, iya Berarti kan bener kan. 20 dikurangi 2, Pak. Oh, iya Berarti karek pinten? 18. Lah iya. Pinter tenan. Harus memahami kata-kata. Oh iya, sing penting kata-kata kok. Iya. Nah, Selain kita berbeda keyakinan, kayaknya kita juga berbeda perasaan. Jane lagune dhewe ora ayang-ayang ora apa Mas? Ujane sih. Ujaning se karo gerigis. Lagune Itu apa? sudah lagune dhewe ki mangu. Mangu, Pak. Mangu apa? Mangu itu berbeda keyakinan, Pak. Jajal ladane nada. Ya. Apa? Ladane, Mas. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama cara berdoa. Oh, cerita kita sulit diterka, tak lagi sama arah kiblatnya. Gak usah nangis, selek jodoh ya bakalnya jodoh. Ya. Jodoh itu di tangan Tuhan. Iya. Gitu. Kamu tidak boleh apa Pak lek ngarani putus asa. Iya, harus Tidak boleh putus positive asa. thinking. Positive thinking. Ya. Kamu harus berani menghadapi sesuatu. Iya. Ya. Dengi mulai jam piro? Kok ngendi kok takon mulai jam piro iki lho? Kok ngendi? Ya bocah iki dek. Ya menawa Mas Ardi kan teko Banyuwangi ngono lho Pak. Iya. Oh, ndek iki ke Banyuwangi mulai jam piro? Jam piro ya? Jam gangsal. Jam 5 sore. Jam 5. Jam 5. Gitu Pak, jam 5 tuh. Bener jam 5 kok Oh, ngomong. iya, jam 5. Kok ngerti to kowe? Kok ngerti? Nah kan jenengan live streaming saking Banyuwangi. Oh iya. Nonton, Pak. Oke. Nonton toh? Tahu dari Mantau. Iya. Ya. Lagune ayang-ayang. Ya ayang. Jajal ya. Ayo piye. Ya. Telingaku. Tadi habis itu terkena denging-denging itu sakit sekali. Tolong ini awak-awak ini telinga. Ya.
Ayang-ayang. Ya, ayang-ayang ya, Mas. Ya, nah. Lho. Weh. Ngerti ini kan duet karo Ardi. Iki enek sing ning ado kono emak-emake do gulung kuming no. Kenapa? Ya gulung kuming karepe ngono ya melu terbawa dalam situasi pada malam hari ini kan. Oh, begitu. Terseret dengan alur dan situasi pada malam hari ini. Aku wingi kan tak critani kan. Kenapa? Tanggal 9 Agustus iki wayangan ana ing Sragen kuwi disusul karo Mbak Yuni Ardi. Anu Lala Atia Mbak Yumu ya dia. Adik kula. Oh adik. Heeh. Saiki Ardi iki jenenge ngarepe wis ditambahi karo Mbak Yuni Anwar adike Karo Ardi. Lala. Lala Atila. Ngarep ditambahi Muhammad Ardi saiki jenenge. Muhammad Ardi. Heeh. Ardi Albertus Soleh. Ngawur nek gojek. Iya, wis ditambahi jenenge tadi. Tahu gak Mas, ini kan hawanya di Kediri itu kan was-was. Ya, angine Iya. kenceng banget iki. Anginnya was-was. Tapi kalau deket sama sampean itu kayak udah anginnya itu kayak menghilang seketika. Mosok. Mosok. Kayak tadi tuh di situ itu kan jejer sama bapak sama ibu itu kayak hawanya itu kayak dingin banget gitu. Tapi kalau udah sama kamu itu hawanya itu kayak panas gitu. Iya. Kok sing banyak kok sinden-sindenku dong apa? Apa tah sama niri toh? Kamu dulu pernah ada hubungan sama itu ya Mbak Congpe ya? Dilitok tapi. Ya Allah, seleramu baik kayak ngono kuwi to, Mas. Kepepet kok. Hah? Hah? Terus sampean tahu diapakne karo Mbak Congpe? Burung sida ngopo-ngopo. Burung sida. Oh, urang sida ngapa-ngapa terus. Berarti wis enek rencana arep ngopo-ngopo. Yo takon Mbak Jompe no. Kan aku polos to, aku mung karek man. Ngopo? Ngopo? Ngopo kae? Rena Congpe ngopo kae? Ora nduk mong gawe nduk asin tok. Banyuyah tak lapne ben sore. Suwe-suwe nduk arti dadi asin. Apakah itu benar yang diomongkan Mbak Congpe? Ojo. Ora. Nah bener. Ya Allah, tibake sampe nih selerane kayak Mbak Congpe ngene iki. Ya Allah, berarti Lah, sampe lah nih apa? nyawang aku iki kaya wis kaya nyawang apa ngono. Lek selerane kaya ngene iki. Lah emang Mbak Jompe ngopo? Hah? Mbak Jompe ngopo? Mbak Congpe ya ayo. Ayo nom-nomane. Tapi kan gimbur-gimbur. Mbak Congpe iki ayo. Neng kan wis tuwa jarake karo sampeyan. Golek bola. Golek bola Congpe. Bolone nang Banyuwangi ya ngono. Saiki ning kene ya ngene. Ayune ning tuwa kuwi lho. Kula Ardi nyingkrih, Ardi mo mergo wedi lek keracunan susu sing kadaluwarsa. Ayo lagune yang kedua. Krikis. Anu Nah, apa dah, jenenge? dah. Pujane sik. Krikis ae. Iki sapa Ardi? Iso, Pak? Mboten saged, Pak. Wah, mbak sakit. Sakit. Ya wes anu gulu pedot. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering nguli sun mikiri. Iso wi? Ya, iso. Bejaning sing. Jarang sih. Ya, ya coba Bu Titin sing wonten ing Malaysia monggo sugeng midhangetaken. Iya, Cak. Ya, Uja ning sih. Oke, yuk, dados. Ngapa? Apa, Pak? Wis lunas iki. Sudah. Kuwi nyapa mau cekel? Bis kabeh. Kenapa? Nyapa mau cekel? Karena kalau dicekel tangannya kan bukan mukrim, Pak. Oh, betul ya. Oh, jan solekah temenanan. Ya, terima kasih ya Mas Ardi. Semoga jangan sehat lupa. selalu, panjang umurnya. Semoga menjadi anak yang soleh. Ya. Muhammad Ardi. Matur nuwun dumateng Bu Titi. Bu Titin wonten Malaysia.
Mbok upin-ipin. Paring tali asih, semoga rezekinya selalu lancar dan diberikan kesehatan. Amin. Iso omong lho. Makasih Cak Bagus. Yo sinden liyane nyusul kabeh. Lagune Grigis digarap bareng-bareng. Ya. Ya, waranggono sedaya. Mesane nduk niken nek digencer 3 lagu rek sing ngewangi. Lho ngono ya. Prae sedina sesuk awake dhewe ning Karanganyar 28 ana ing Nganjuk ya.